Ngaji Aksara Jawa dengan Quran Surat Al-Adiyat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Wiwin Eko Santoso. Kawan-kawan pencinta buku, baru saja saya selesai latihan menulis aksara Jawa. Kali ini dari Quran koleksi Perpustakaan Fakultas Ilmu Budaya UGM, kemudian koleksi Museum Sono Budoyo di Mijilan Keraton Yogyakarta, dan koleksi maksudnya Perpustakaan Leiden via Mbah Google, yang sebenarnya wujud aslinya atau fisiknya itu juga ada di Perpustakaan Rekso Pustoko Istana Mangkunegoro di Solo dan Museum Predjo Pustoko. Kita lihat judulnya. Yang pertama ini sampul dari Quran Jawen Juz 30 Kang Anjar Waake Muhammad Amin bin Ngabdul Muslim ing Surakarta tahunnya 1931. Sementara itu, kalau yang dari Sono Budoyo saya ambil dari Serat Kabar Kiamat Kubro Jilid 3. Menurut keterangan Behren, ini mungkin salinan tangan pada tahun atau abad 20 lah. Awal abad 20 maksudnya. Jadi itu benar-benar naskah lah. Kalau yang lainnya buku cetak. Kemudian yang naskah atau buku berikutnya adalah Kitab Quran, dan di situ ada cap Universitas Leiden ing Nagari Batavia ing tahun 1858. Jadi mari kita mengaji aksara Jawa carakan sekaligus aksara Arab agar tetap ingat dan tidak lupa mengaji, serta secara tak langsung mengkonservasi salah satu warisan budaya Nusantara. Nah, setelah latihan menulis ini, sekarang saya akan latihan mengucapkan aksara. Pertama kita lihat ada Suratul Adiyat, Surat Ngadiyat kalau aksara Jawanya. Makiyah iku bangsa Makkah utawa Madinah. Wa ayatuha 11 ayat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kawula suwunaken pangreksanipun ing Allah saking setan ingkang binendon. Bismillahirrahmanirrahim. Awit ingkang asma Allah kang moho murah tur moho asih. Wal adiyati dhabha, demi jaran kang nyander ana ing paprangan nganggo nyuwara wetenge. Falmuriyati qadha, demi jaran kang bandang nganti tracake padha ngetokake geni. Falmughirati subha, demi jaran kang brandalan ing wektu bangun. Fa'athar nabi naqa'a, banjur ngabul-labul lengu baleduging panggonan kono. Fawasata nabi jama'a, lan banjur kinepung ana ing tengah ing mungsuh sabab dening kapetengan baleduging panggonan mau. Innal insana lirabbihi lakanud, satemene manungsa kafir iku banget hangase tumrap kanikmataning pangerane.
Wa innahu ala dzalika lasyahid. Tur si kafir mau uga nekseni tumrap hangasing gawake dhewe. Wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Lan si kafir mau temen banget demene ing bondo. Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur. Apa dheweke ora mangerti yen bakal ditangekake saka kubur. Wa hussila ma fis sudur. Lan diwiyak apa kang ana ing sajeroning hatine. Inna rabbahum bihim yauma idzil lakhabir. Ing dina iku Allah pangerane waspada banget tumrap hala becike manungsa. Selanjutnya kita menuju ke naskah dari Sono Budoyo. Tidak ada aksara Arabnya tapi langsung ke aksara Jawa. Tapi tetap saya baca saja. Wal adiyati dhabha. Demi jaran kang nyander ana ing peperangan nganggo nyuwara. Fal muriyati qadha. Demi jaran kang rikat nyandera nganti watu kang disandung metu genine. Fal mughirati subhan. Demi jaran kang dienggo handingke satru ing wayah bangun. Fa asar nabi naqa'a. Wusana ing panggonan kono peteng dening baleduk. Fa wasat nabi jam'a. Saking petenge kang andingke ora weruh dalan tekan ana tengah-tengah ing mungsuh. Wusana mau dikepung mungsuh. Innal insana li rabbihi lakanud. Sak temene manungsa kang kafir iku ora kadunungan narima marang kabecikaning pangerane. Wa innahu ala dzalika lasyahid. Manungsa mau ya nekseni marang awake dhewe enggone ora kadunungan panarima. Wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Manungsa mau enggone demen bondo banget mulane banjur kumet. Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur. Apa manungsa mau ora weruh yen besok dina kiamat wong kang wis padha mati iku padha diuripake, dingetokake saka pakuburane.
Wa hussila ma fis sudur, lan diwalehake hawane kang diumpetake ana sajroning ngati. Inna rabbahum bihim yauma idzil khabir. Ing dina iku Allah pangerane waspada banget marang ala beciking manungsa. Oke, selanjutnya ke naskah kitab Quran ing nagari Batavia ing tahun 1858 tadi. Tertulis di situ judulnya Surat Ngadiyah. Bukan surat Ngadiyat seperti yang lain. Surat Ngadiyah. Tulisan Arabnya Suratul Ngadiyat. Bismillahirrahmanirrahim. Kalawan nama Allah kang murah ing dunya, kang asih ing ngakhirat. Wal adiyati dabha, demi jaran ing paprangan pamber ngengehe. Fal muriyati qadha, mongko jaran kang ngerap pangutha pole. Fal mughirati subha, mongko jaran kang hanulak satru esuk kesuke. Fa asar nabihi naqa'a, mongko hamawur mawura kening baleduk. Fawasat nabihi jam'a, mongko nengah-nengah ing pacampuhane. Innal insana lirabbihi lakanud, saktuhune manusa mring pangerane iku yakti padha hangas. Wa innahu ala dzalika lasyahid, lan satuhune Allah hatan mengkono yakti hanek seni. Wa innahu lihubbil khairi lasyadid, lan satuhune Allah ing wong demening harta yakti hambanget. Afala ya'lamu idza bu'tsira ma fil qubur, hapase ora weruh, hapase ora weruh tat batine ngekokken barang kang ana ing kubur. Wa hussila ma fis sudur, lan winedar barang kang ana ing dalem hati. Inna rabbahum bihim yauma idzil khabir, saktuhune pangerane wong iku mring wong iku kabeh iku yakti waspada. Shadaqallahul aliyyul azim. Oke, dari saya segitu saja. Jika ada koreksi aksara Jawa yang kurang pas atau tidak tepat, boleh dikomentari di kolom komentar ini, termasuk terjemahan yang sifatnya sementara ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.